tetunganing ibu iki. Salam taklim konjuk dumateng pamirsa sedaya wonten channel Memetri Budaya lan Basa Jawi punika. Sugeng pepanggihan malih mugi sedaya kaparingan kasarasan dalah karaharjan tinepihna ing sambekala. Kita wiwiti piwulangan ing babagan pasrawungan sajroning basa Jawi punika. Kita mulai pembahasan penggunaan bahasa Jawa dalam pergaulan berikut ini. Suposito lan paugeran ing sajroning pasrawungan iku becik banget lan kudu diuri-uri supaya tansah prabaka lan bisa ndadekake padha dene ngajeni lan kajen ing liyan. Amarga suposito lan paugeran iku minangka tatanan sajroning bebrayan agung. Pamrihe bisa ndadekake guyub lan rukun serta bisa ngecakake empan papan ing sajroning panguripan. Sopan santun dan peraturan dalam pergaulan itu bagus sekali dan harus dilestarikan agar senantiasa berkembang dan bisa menjadikan saling menghormati. Karena sopan santun dan aturan tersebut sebagai tatanan norma dalam masyarakat agar bisa menjadikan akrab dan rukun serta bisa menerapkannya dalam kehidupan sehari-hari. Contoh di bawah ini merupakan contoh dialog antara orang-orang seumuran di mana menggunakan bahasa kromo inggil dikarenakan belum sama-sama kenal dan untuk menghormati satu dan lainnya. Pasrawungan marang wong kang durung nate ditepungi kanthi irah-irahan takon alamat. Dialog antara orang yang belum kenal dengan judul takon alamat atau bertanya alamat. Ing sawijining dina, Ika arep ngurus pajak mobil menyang kantor Satlantas. Mesisan ganti plat nomor, saengga ora bisa diurus liwat bank wae. Ananging delalah, kantor polisi sing dituju iku wis pindah menyang dalan gedhe. Saengga Ika kebingungan anggone goleki papan manggon kantor sing anyar. Lan gelem ora gelem kudu takon wong sing ana ing sakupenge kono. Kanthi ati kang ditatakake, dheweke goleki pawongan sing kira-kira bisa nuduhake papan kang arep dituju. Sawise mudhun saka mobil banjur nyaketi pawongan kang cedhak kono lan aweh pitakon. Pada suatu hari, Ika akan mengurus pajak mobil kantor Satlantas. Sekalian ganti plat nomor sehingga tidak bisa diurus melalui bank saja. Namun kebetulan kantor polisi yang dituju itu sudah pindah ke jalan besar, sehingga Ika kebingungan dalam mencari lokasi kantor yang baru dan mau tidak mau harus bertanya kepada salah seorang di sekitar situ. Bahkan dia mencari seseorang yang kira-kira bisa memberikan petunjuk lokasi kantor yang baru. Sesudah turun dari mobil, kemudian mendekati seseorang di dekatnya dan kemudian bertanya, "Nuwun sewu Mas, badhe nyuwun pirsa, kantor Satlantas ingkang enggal dunungipun sebelah pundi nggih?" Wong kuwi mangsuli, "Oh nggih Mbak, kantoripun sapunika sampun pindah alamat. Wonten ing Jalan Madukara, caket minimarket, kilenipun pom bensin," wangsulane wong iku. "Maaf Mas, mau bertanya, kantor Satlantas yang baru tempatnya di sebelah mana ya?" Orang itu kemudian menjawab, "Oh iya Mbak, kantornya sekarang sudah pindah alamat di Jalan Madukara, dekat minimarket, baratnya pom bensin," jawab orang itu. "Lah menawi saking mriki, arahipun sebelah pundi Mas?" "Mengkaten kemawon, panjenengan teras ngalir kemawon, lajeng mangke menawi wonten prapatan menggo ngilen. Menawi kepanggih tuku prapatan, lajeng ngetan. Padosi pom bensin." Lah kantor Satlantas menika pernahipun wonten kilene pom bensin punika. "Nah kalau dari sini arahnya kemana ya Mas?" Ika bertanya.
Orang itu kemudian menjawab, begini saja, Anda terus saja, kemudian kalau ada perempatan, belok ke barat. Kalau ketemu tugu perempatan, kemudian ke timur, cari pom bensin. Nah, kantor Satlantas itu posisinya di sebelah barat pom bensin tersebut. Oh, ngaten nggih, Mas. Matur nuwun nggih, kula badhe nerasaken lampah rumiyin. Dewa sami-sami, Mbak, wangsulane wong iku. Oh, begitu ya, Mas. Terima kasih ya. Saya akan meneruskan perjalanan dulu. Orang itu kemudian menjawab, sama-sama, Mbak. Ini merupakan contoh penggunaan dialog penggunaan bahasa Jawa kromo inggil dalam dialog sehari-hari antara orang yang belum dikenal dengan tujuan untuk menghormati satu dan lainnya. Dengan demikian tercipta satu bentuk keharmonisan, satu bentuk saling menghormati dan kerukunan antar masyarakat dalam budaya Jawa. Cekap semantun atur kula menawi wonten kalepatan nyuwun bunging samudra pangasan. Silakan menyampaikan kritik dan saran yang membangun pada kolom komentar. Kami tunggu komentar Anda dan mohon sampaikan dengan santun. Rahayu, rahayu, rahayu.